Piye, Bos? Udan ya ini lho. Ya ini kok mendung kok ini, Bos. Ya ini Ngene ki udan. ra ya wis do mancing ya piye. Unar mancing. Lah kan nang ndi? Kae ya ini lho malah arep udan kae delok ke mendunge peteng banget sing ler kae. Kae anu kae wis rene, Bos. Rene ngidul kuwi jane ya satus mak enek sing nyobok jane. Lho, mendunge tambah peteng to. Lho, tambah peteng. Ning kene iki ya sanek sing mancing kae. Lho, delon kae. Mendunge ampun. Iki jek esuk-esuk lho iki. Jek esuk-esuk kaya ngene iki cah piye. Lah kowe arep anu ora? Arep mangkat ora? Lho kok ngene lho. Mendunge peteng banget. Kuwi wis teko dhuwur kene lho. Wis teko ngene ra hujan kae. Kae sing rono akeh wong pira ta kono ta? Wong 5 karo tamsis barangmu pincang. Oh. Wis mulai udan kae ta ya wis bingung kae arep napa kae. Ora langko nek malah terang. Ora toyet kae kok. Apa radung mantel ya? Ya nyoba arek santrek. Nyoba kudune ra wedi teles ya. Ya penak mandaran. Yo, ana manfaate to nilai dua. Untuk yang memakan on dorong berat. Dan dia pulang itu bro. Apa? Mulai tambah bicara. Lah kan tak gawake sak ambrekno. Mau mancing, Mas? Mau mancing? Mancing, Mas. Sanggup pisang biar gacor. Kae wis tak Nih, pisang. tak gawake sak ambrek pisange, Mas. Nih, biar gacor. Sik bat terus mangkat. Kowe arep meru ndak landot? Ora. Ayo jupuk iki kene we. Heh? Ayo jupuk iki kene we. Tenan apa ora? Tenan. Alah. Ayo sing Nek kene gablek koyo iso lho. dadi. Oke. Pokoke kowe tek sing gedhe sapa no ya? Ya, Oke. sepeteng nek teko kene ora arek lunga. Ayo Oke. nongkrong iki kene, Alah. entuk ora entuk nongkrong kene. Heeh. Ya. Sip. Kalau doan kabeh. Udan-udan, Bos. Tetep do mancing iki. Kae balaku nang kono kae semangkat kabeh kae. Tetep ngegas. Iki padahal udan iki. Tapi ya ora masalah. Wong udan-udan kuwi nek dasare iwak iki arep mangan ya tetep madang. Ora masalah, Bos. Iki udan iki, tapi aku nekat. Batire ya akeh kok masalah iki. Wis ya. Ayo. Telas iki kok. Apa nih? Sedeloke ora apa-apa toh. Wong bar kekum banyu ora masalah. Masa. Udan, Bos. Iki tetep nganggo nekat nganggo mantel. Masalah bolo-bolo ki ya sudah nekat iki malah sing anyel iki do ora do mantelan kabeh iki tempor kak ngene kak. Tolak angin kabeh masalahe. Bapane botak iki padahal botak iki yo mbah iwak mbora mengko. Ning yo nekat. Musuhku arep pisah karo aku iki. Iki musuh bebuyutan. Karo aku musuh bebuyutan iki. Ini arep pisah dengan aku. Ini masalah udan-udan ya tetep gas toh. Itu karo kowe no. Tetep mancing ya toh. Yang penting hari ini tetap nekat. Bisa sampai jadi mariner.
baru udan ki tenang, iwake madang. Babon-babon ya lah. Mulai ki masang duran siji sik weh. Kok nek kakean kok ndak kepeh iwake. Lah tok iwale, lagi iwale. Badai jan blas ora reda. Badai terus-terusan. Ngasih bingung lehar mancing. Makanya neng tidak bisa. Hujan-hujan direwangi nganggo mantel. Teko tengah Karamba iki jane ya terang ora udan. Ning badene blas ora reda. Biar mancingnya piye? Cuacanya buruk, susah. Etok apa ora et? Aku yo blas sih. Siji wae aku ora etok, yakin. Ala yo ben. Ya.
seket aku ya seket. Atur bro. Aku ya seket. Aku seket. Atas wong loro. Lanjut teng. Kowe itu lho bar. Lah ngaku re itu blas lho. Ijek jagoan kowe we yakin nek ora percaya jagoan kowe. Itu sakmono ngalah ke aku, Bos. Iki lho. Itu sakmono ngalah ke aku. Aku siji wae reto. Yakin gue bukan ember iki lho. Windeng kabeh. Wis sak ubel. Kae cek mending lek soleh kae. Kae karo lek putut ya terus siji mau babone. Ning dia cek gede lek soleh ketoke. Sok kabeh. Lah iya. Ora napas nek iki ayu simpen iki. Etok apa ora et? Aku yo blas sih. Siji wae aku retok, yakin. Samane di itu. Alah yo ben. Pakane ban. Buriku. Kono jar nyerok iwak sik kok. Gondelan oleh. Lanjut teng. Kowe itu lho bar. Lah ngaku re itu blas lho. Ijek jagoan kowe we yakin nek ora percaya jagoan kowe. Itu sakmono ngalah ke aku, Bos. Iki lho. Itu sakmono ngalah ke aku. Aku siji wae reto. Yakin gue bukan ember iki lho. Windeng kabeh. Wis sak ubel. Kae cek mending lek soleh kae. Kae karo lek putut ya terus siji mau babone. Ning dia cek gede lek soleh ketoke. Sok kabeh. Lah iya. Hari ini gabluk bolo. Gabluk-bluk sing jelas ora etuk iwak. Badhe ra umum. Iki paling jagoan ki mung etuk loro lek soleh. 32 lek. Kuwi jano pol sing jelas ki ora iso mancing sama sekali bolo. Oke, wis ngono ya laporanku hari ini ya. Hari ini wis mangkate wis kodanan, kancane srinting kok. Kuwi srinting kabeh. Ora enak milane kok. Kita kuwi nilan. Ngomong kok itu. Kowe bingung bar? Bingung go balian go apa ngono Mas ya? Kayak aku genah anak pitik. Iya. Lah kowe ora ndek pitik. Tak bar dole kayak aku ta. Wis anu iki masalah wong sakmene do stres kabeh iki. Apa meneh anu Edi padha wae. Wis aku karo Edi rasa tarung kosong-kosong tenan iki. Kosong-kosong tenan wis. Anu Selamat. malah Edi malah ngungkuli lek putut turune ning dhuwur anu ning dhuwur ring. Nek Edi kan turune ning nek kaya aku ra iso turu ora rasa turu-turuan. Kowe Tambahan. ngono bolo dadi wis untuk saat ini yes mohon maaf ya. Pokoknya gabluk kuwi ora kapok. Nek saiki badhe sesuk urung tentu badhe. Muga-muga kok bengi kuwi udan terus biasane baru udan terus kuwi terus banyu ki tenang. Tapi hari ini kan esuk mangkat wis kodanan. Besok baleni neh. Sesuk balene ra bar. Baleni lho. Balene. Iki ya. Sregep kok mangkat. Yes, ngono ya bolo ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, amin. Tak dongake sing pemanting-pemanting ki aja do gabluk kaya aku. Nek gabluk kaya aku engko dadi
gelo kowe nek kaya aku gablok kan ora kapok wong aku sepedan mancing kok. Mulai boleh ya. Sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi. Tetap mancing. Oke? Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan. Asem. Oh, yo masuk. Nek omah men ora di. Anu paido. Terus